Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Galih Parmastejo saka kelas X MIPA loro, absen 16. Aku arep nyitakake babagan warta kelestarian kehidupan kelautan ing akuarium Jakarta lan pengaruhe ing bisnis, lingkungan uga masyarakat. PT Hero Supermarket karo Akuarium Jakarta kanthi program CSR, yaiku program kanggo nyebarake sumbangan panganan sing isih bisa diombe dening kewan ing Akuarium Jakarta. Nalika nglaksanake CSR, Hero Group dipandu dening ISO 26.000 kanggo nglaksanakake acara kasebut ditindakake kanthi holistik lan menehi pengaruh marang bisnis, lingkungan lan masyarakat. Lewat kegiatan tersebut, Hero Group diajak bisa bantu nyuda beban ing Akuarium Jakarta kanggo nyukupi kebutuhan pakan kewan supaya konservasi kewan bisa tetap dijaga. Salah sawijining kepala PT Hero Supermarket, Diki Risbianto, uga menawa Hero Group lan Akuarium Jakarta jamin manawa kabeh produk sing disumbang isih pas kanggo dikonsumsi lan ngemot nutrisi sing apik kanggo kewan. Kolaborasi antarane Hero Group lan Akuarium Jakarta bakal mlaku sajrone setahun lan bisa uga dadi luwih dawa utawa berkembang dadi luwih gedhe. Miwiti kolaborasi antarane grup Hero lan Akuarium Jakarta bakal ditandani karo implementasi Hero for Nature Fun Learning Tour sing dianakake pas karo perayaan Hari Anak Nasional kerjasama karo Indonesia Juara Foundation. Aktivitas Hero for Nature Fun Learning Tour minangka agenda turis lan uga bisa kanggo pendidikan babagan panuripan alarming segara kang ana ing Akuarium Jakarta sing ditampilake bentuk virtual. Kegiatan iki bakal ditindakake kanthi rutin sajroning wulan wiwit tanggal 23 Juli nganti 23 Agustus 2020 nglibatake luwih saka 500 bocah saka 28 sekolah ing saindenging Indonesia. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.